karo wong tuwae penak kok. Iya. Ala kuwi pijete keroke ora keturun iya subuh. Etok-etok iki gandung kono ditibakne gubuk asmara ngono Dut ya. Wong tuwae barang gandrung. Yaktine putri kang utama wong manis katon meraati nom-nomane gleleng lho kuwi. Besos angut dibu sana asih welas mbarong wae mami rere roro ambran tasih iku pambutika luhur gendrung kok celintat-celintat mriki. Lah wong gandrung yo njreng ngene iki. Wong ngoten to. Teko putu terus lho. Napa nggih, Pak? Wong ra didit ngono kuwi kok. Arep gandrunge pun didit. Kula niku ajre lho, Pak. Ngeten iki. Ora apa-apa, wong tuwae paling Lodo anu kok wong tuwa iki mung kari-kari. Pripun? Kari karep tok. Wong ngaten. Ning asline ya ora nek apa. Jine Retnoba ngasih nano neno lelo ambe susi anu raga alah mlero tut baru soe saiki ambe susi anu raga lan wibawa ya gubuk asmara yen liwat aku kelingan yen liwat aku kelingan Kubuk kae penwasi nganti besok ora bakal lali Pak Trino banyak mengi nganti gagal Trino Ajur Pripun? Nggih. caketan sajroning ati datan lumpur data merah
karena ondo iki aja penontonnya kuatah Mas Putut. Dengare ning kene oke. Lah niki bingung kula nenten wong digawe. Kula ora ana wong digawe. Kula mau bingung nggawa gajah medar iki. Loh, gajah? Lah Nggih, pundi toh. gajahe pundi? Lah gajah odong-odong kok. Wow. Medar iki gak Anak, sik. Nun. Bar iki dipedlekke nyang caping gunung sisan ya. Oh nggih. Langsung caping gunung nggih. Bar iki entek, bamlane caping gunung ompake sik yo. Mas Harimin mengke bar niki caping gunung. Teko ndi caketan ya. Caketan sene ati. Caketan luntur. penontonnya akeh. Kopine Syukur bisa bisa banyak jadi radio kene ora matur nuwun matur nuwun. Nggih, kula mbakno saka widitan iki bulan iki lho Pak. Mengke pinara. Oh nggih, dhisik kulino. Nggih, kene kaya. nggih.